awak dhewe kon ngajak sinden saka Blesteran iki lho nak. Iya. Mbak Elisa or karo Alaso. Iya. Ayo sang jumeneng kowe. Iya. Mbak Elisa monggo. Yo, piye? Piai Giri Tirta nganti wis prisa kabeh karo. Ora sik, kowe bareng nganggo lendang kok malik. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun durung. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki? Suarane tetep kaya kirek digebuki ngono kok. Kok kirek ya kirek. Sing penting nak azu. Ya. Heeh, nek kowe iki ora azu sak kirike barat. Azu, azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing ini tok demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek keringetan ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wangun tenan kok nek lagi kaput ya onder-onder ngene iki. Iya. Kuwi jare sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok Azu. Ya ora apa-apa ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Kalau pase no ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sinden wis berusaha lho iki modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana neming lendangan arep kon guruki lendang tak guruki ya. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira? Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Kok tak tuku lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora. Gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatin nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot besi. Cangkeme kon nyokot besi terus nang kon. Cetek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasaturan sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Giri Tirta. Kepala piye? Ya. Nah, kepala tengah babak bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Amin. Saged mempersatukan kulawarga sedaya. Nggih, mangke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumedasku kok. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Heeh, wah apik tenan. Ya, iki sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Nah, goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya, Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Kok arep di semen apa piye? Ya aja di semen kapian akune. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi kowe sesuk nek rasah dipendem terus dicor.
Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wau sik wonten pantun-pantun wau nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan. Sari manis gula aren. Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Terus beli itik di pasar Gombong. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu, aku terkesima. Alap-alap Surti Kanti. Oh, apa meneh? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Angel pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Matur suwun. Cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Derek Mangayu Bagio terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giri Tirto Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsak Gunung Kidul. Wah lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja diwah-wah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayu Jakarta wilayah Kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang uri tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya kumat no. Iya mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bareng. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le joget wis gelem nganggo lintang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Wajah berbakat patake begini. Berbakat dadi apa wis aku tak takon. Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Nyinden iki waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja baen-baen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur, ledek, sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek. Ledek, sinden, waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Gandeng aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok ora kepengin kerja ning kantor. Kan kowe S2 psikologi kuwi coba daftarke nang Pak Joko kowe ditampa. Jenenge Pak Joko. Pak kula ngelamar saniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno lho. Oh, caedian. Teng-teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pasena. Tresno kula kalih budaya Jawa iki ne. Ya, tresnane budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Ya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Ya, ya kowe kudu bangga. Arep psikologi jane ya njur psikologi arep tok nggo ngopo ngono lho. Lho, nggih mengke nggih
sinden S3 wah dalange sing napa orang gleleng sindene S3 padake ngono kowe arep ngonekke aku to kowe arep ngonek aku sindene dokter dalange lulusan SMKI meng arep ngono to sing bayari sapa sing bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng iya ngono lho tetep dadi ndasku ngono ndasmu piye bonggo yo kepala dadi ndas dadi pengarepku ndas SMKI buntute brutune dokter kan gleleng iya ya wis matur nuwun nggih Mbak Elisa ya matur suwun jan sedaya pawon matur sembah nuwun ya karang bocah lah iya mbiyen yo saiki wis gleling no iya saiki anggere muni praisdelana perawatan waduh luluran ning salon wah mbiyen dek urung dadi sindenku rambutnya brindil awake ireng ira jamak-jamak gek kuru kae cah iki lanang apa wedok to iya lho kula wedok Pak lho ketemu kowe apa skripsi kan nulis tentang aku dek iya jam 09.00 bengi teko omongane sroban nang tenggahku do metu kae nganti ra kepenak iya saiki iki ning perumahan ora ning alas aku ya aku lu ning alas pripun pasing ngono apa tanggaku enten apa Pak padu napa mboten darane aku padure bojoku iya iya wis ora apa-apa Mak iya ngawur kowe ora kuwi tenan kan iya ya pancen bener ngono kuwi anjen yo kabeh iki ngono kuwi dhewe-dhewe iya aslagine aja kok sing ado-ado ya kuwi mau tak omongke nggone ikang mau lho iya iki bebasane wis beda kok iya pancen ya bener aja kok tekan nggone ikang ngayo Jakarta tok wae Sleman Bantul Gunung Kidul Kulon Progo iki wis beda oh iya ya iya Bantul iki anggere dijak ngopo ngono iki yo rono yo mang kuwi wegah mang iya oh ya mak iya dhewe-dhewe mula Indonesia itu keindahannya luar biasa ya pancen bener ya saiki ngedukke iki digopekno ndak selak pangan codot nangkane iya iya Tin medun Tin ya wis rasa peke po lendange wis cupet kok iya kancane do iso tekan sikil dhewe mung tekan mudel apa lendange wah ya yo alon kurang seru ngandel ora ayo padha karo ki ngembake kaya iki lho buta sing pinggir iki lho medun iya masluk padake bulldozer ya bulldozer ya malah dikukup Pak Joko iya oh nggih Pak Joko ki pemborong kok ya ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan nah sampirke ngendi ayo kono kuwi nggon tangan sampirke kene kudune iki hah kene ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho kaya si kaya aku mbiyen slempetke kene ngene ora slempet-slempetke lah piye aja lendange teh dislempetke lah apa nih kebayake maksudnya yo tren jengat-jengat ngene kebayake wis ngono wae apik ngono lho piye kaya gorden apa gorden ora kaya gorden ora kan nyokot apa mah aku kan apa kan nyokot apa nyokot mesine lho kan pasti kan nanti mesti nggo gorden kae tok cokot terus gordene rek ora sak cendilane po kan nyokot rasa keloro-loro to wong kesenengane keloro-loro lho lah yang liya-liyane do dialem lho apik-apik kabeh Tiwi apik Ika apik Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye ora kawat wesi kae lho lah iya gorden kira ana serekane suka wesi to reketek akeh mesine tok cokot gordene dipasang ning isore dadi ki malah reketek dadi kaya leak to kene ngakori nek kaya leak iya Mbak Tatin Lestari Andayani iki sinden antagonis oh iya ya ora aku jane baik hati loh apa? jane baik hati baik-baik di jalan kok ora baik hati iya
Oh, ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marahi mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marahi mangkel aku marahi mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke konyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok yo matur, Pak, kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh iya, ya wis wedian tak ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Yai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Kon Iya. ngalem sithik ngono. Iya, ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki, saiki rasa. Ya rasa dialem. Engko iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh ya saka Mbah Hadi Seno. Oh nggih. Kasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun utut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking Kura. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang utut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek swiwi lho. Lah mulane kuwi ditukulke sik, aku anggere tukul tok kerok dadine. Lah yang ngribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ora percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku biyen tahun mbayak dene Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin tak suwun. Ya matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggung iki penake engko gara-gara engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI iki. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Sino nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikai apa ora ya nderek aku pokoke ya monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope aku nek kowe ora wani Saiki wis apian to. wah kowe biyen aku kowe apian lho meng kowe iki ra niteni karo aku tambani sik Ambani alhamdulillah matur nuwun nggih Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok apa wae nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Tatin ki Yunan Apa wi? Ayu tenan wah Yunan dasare mbute wa apa? rambute dawa wah tur dasare ya liteneng Apa kuwi meneh? kulite kuning Kah aku ora arep ngono sarung kok. lho wong Jawa iki iso disingkat ngene kok coba nek ana wong anu kae ana enak apa jenenge enak ora Pak naknan oke lho naknan Bu iki masakmu naknan enak tenan Nek mbotmu waletmu ning iki rambutmu dawa aku pikiranmu sing elek kok lah ya ora kulitmu ning ya kulitmu kuning udu mesti Apa? pikirane. wong ora ya nek ora Dadi aku yang duwe apa limuceng. oh kuwi cangkem elek to Hah? cangkem elek Lah apa? apa kuwi
talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lagi nih, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Sowae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kuwi jiji. Wong Ya aku nek diwarai ya ora aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku meh menimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Nek kenceng ya mlorot ya piye? Ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiur-kiuri. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ratas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Lho, saiki nek sirahe ratas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos sak ya. Yo dibawani sesi demak. Wiwitane anderek sampeke Tok mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Rasa dibales ya wis ben. Iya. Marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Heeh. Bagus kang olah budaya sowan menyang kota Bendera terus kan bendera terus ngayung-yung putrane pira Mbak Tati? Siji no. Oh. Kuwi napa mong di anak loro no aku ora iso mbayangke. ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya jeblok kan. Gede banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nginden ndak tak nganggo tosa. Iya. Kok anggota sang apa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir pramana ning wasis Angung marang bendera Dyah Sulistya
nangake alis terus no sesidengan monggo luwe becik panen liwat kincaning alis muslim serius waku mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek runtungan joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dendang-dang dendang-dang. Ngene. Kon jenengan nang kene iki gek tak. Ngono. Maksudku karo sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah anggere ora gelem bayar ora bayaran ora apa. Ya aja. Nah iya. Sing apik lendang iki dimanfaatke. Ya tak manfaatke. Engko bar kala-kala dimanfaatke nggo kutub mripat. Iya. Turu. Iya. Urip ana